Sing hati-hati lan waspada kabeh wae ya nggih. Iku sakmono aku tak bali. Sing hati-hati lan waspada ya nggih. Tak rangkul, tak gendong, tak indit paring ana sedher waras kabeh anak putumu. Ya sing hati-hati. Sing cek enom ngene dhuwur apa digayu alon-alon nek kelakon. Genah-genah nek penah nek mlupuk gawe golek. Enggak derajate dhuwur pangkate ya nggih sing hati-hati lan waspada. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lan inggih anak putuku wis mari tekan kene muga-muga derajat pangkatmu munggah. Mbok eneng wong lami lesan aja dituruti, legine madu aja dimut. Dadi Nggih, ya. yo ngene iki dadehane nggih, mulane saiki tak aturi wawasan sing hati-hati lan waspada. Becik ya ketitik, ala ya ketara. Ayo. Aku kaya dipasang ngene iki cek apa? Aku rasa dipasang ngono nek pancen setujune apik ra yo apik to nggih. Tak duwe wawasan. Sing hati-hati lan waspada. Nggih. Nggih, bocah pangasten pone yang Tak terima. Tak terima muga-muga segel waras kabeh. Anak putune tak tangga keparune, sak sedulure, sak disone ya nggih. Ning kudu sing hati-hati lan waspada. Dunyamu luwih. Dunyamu ruwet Jawa Barat, Jawa Timur. Maju yo ajur, mundur yo lebur. Mulane kudu sing waspada, sing waspada. Itu wis wayahe penarian. Penagihan utang nyaur, pemilih wayan balik nih. Utang pati nyaur pati, utang loro nyaur loro. Kita menuju ke petilasan Sang Mahapatih Gajah Mada. Halo sahabat semua, perjalanan yang kesekian kita berada di Pepunden Petilasan Mahapatih Gajah Mada yang menyatakan sumpah palapa. Begitu gagahnya beliau menguasai seluruh Nusantara dengan armadanya. Luar biasa Ki Supri. Foto atau wah ini luar biasa ini pendekar-pendekar Gajah Mada zaman now. Detail banget ini, luar biasa.
Hindi. Sarap. Ito ba? Oo, nga. Ang tanggit. Gitu lahat. Hindi kami nasuko.
Iki cek 11 pundi, Mbak? Iki. Cek ageng niki. Iya. Iki lho. Pun. Sampun. Bismillahirrahmanirrahim. Ibu bumi bapak angkasa kita pakai Allah yang ini Tuhan mempersiapkan bareng-bareng dia pakai ronjong dia pakai dia kecil sampai mungkin dari hingga dia dan Allah semua yang berarti bareng-bareng ibu bumi bapak angkasa kita pakai bareng-bareng ibu bumi bapak angkasa kita pakai bareng-bareng ibu bumi bapak angkasa kita pakai dia tinggi. Ayo jom. Ayo dia, tubuhnya bawa sama ayo ibu ayo. Sekarang kali tubuhnya bawa selama lokasi waktu, lokasi waktu, lokasi kanggo siram jam masak. Ini gak ada sungguhan. Ayo ibu ayo tak sini. Sekarang kali tubuhnya bawa kita bakar gak menjauh. Monggo surat ini berkat sedulur. Rayu yang pasti gajah motor tidak lebih pula berburu. Namun juga terpinarak berarti gajah kawan dalam saling berlaku jatuh Prabu Jaya Negara Prabu Jaya Mulu berarti Jomoyo Kasih Kolojo Kaki Sumarto Jonoyo Kiliman Rojo Mulu Rukun Jatim Teroyo Pemeran Jabu Jagat Pemeran Jabu Angin Monggo Kulak ini Lembak Sepuluh Berarti sembunyi burung putra wayah saking ngandujo bakal ngabekti kalih Mbah Batik Gajah Mada. Buk menawi wonten sing dipun neku-nekaken kain ingkang dalem monggo yang jenengan mlebet sak njero raga kasare tuminah. Paring ana kuat imane tuminah, paring ana tetep imane tuminah. Paring ana lancar tata usahane anak putu wayah sing Gandang tuminah rino kelawan wengi paring ajemane. Monggo ya. Iki akeh padha dilakoni. Sipik godho telo titik edeng padha rasa.
Ayu. Ya, ayo Mbak. Aku kadek dipasang ngene iki cek apa? Nanti rasa dipasang nek panjen setujune apik ra yo apik to nggih. Tak duwe wawasan. Sing hati-hati lan wakodo. Nggih. Iya Mbak, ucap pangasten pone yang Yo tak terima. Tak terima muga-muga sego waras kabeh. Anak putune tak tangga keparune, sak sedulure tak desane yo nggih. Nek kudu sing ati-ati lan waspada. Dunyamu luwes. Dunyamu luwes Jawa Barat Jawa Timur. Maju yo adur mundur yo lebur. Mulane kudu sing wasita sing waspada. Itu wis wayahe penarian penagihan utang nyaur pemilih wayan balik nih utang pati nyaur pati utang loro nyaur loro utang duwe ngono rong duwe kena semayani gitu ya nggih. nek bayang utang iku wis siji loro jadungo ya medhot dipalangana ya mlumpat dipuncenana ya medhot dalan iki diwancine oleh dudinge karo Gusti kang Maha Kuwasa. Wong salah karo wong bener iku. Ya ora. Iya. Salah. Ini sesuatu yang ini terus yang saya. Dadi wong iki derajate, pangkate, ya to. Senajan kumpul-kumpul oleh titik-titik dilumpukke. Nek kasih, iki ana pendaftaran bupati aku tak ikut demi biaya. Muga-muga iso dadi bu. Iki kok ana pendaftaran DPR. Jaga diri aku tak ikut muga-muga iso dadi Iki anak wali kota, aku tak ikut muga-muga aku nyuci titik-titik. Ikut jadi wali kok. Iki? Nggih. Oh, iki anak pendaftaran pamong projo, pamong desa, tak lurah. Aku tak ikut iso muga-muga iso dadi lurah. Bisa bimbing rakyatku. Bisa bimbing sana hidupku. Nggih. Tapi wong zaman saiki rebutan kuasa. Ya kan? Nggih. Ruwet iki ora kok donyamu sing ruwet. Iki Nggih. bangsamu sing ruwet. Ya toh? Nggih. Wong jail metake jerengki kok kiren akeh. Mulane nggih anak putuku wis mari tekan kene muga-muga derajat pangkatmu munggah. Mbok eneng wong lamise lesan aja dituruti, legine madu aja dimut. Ngerti? Nggih ya. Yo ngene iki dadehane nggih. Mulane saiki tak aturi wawasan sing ati-ati lan waspada.
becik ya ketitik, ala ya ketara. Wong tindak salah bakal seleh, wong tindak ngono kok bakal cilaka. Nek tindak ayo sing ati-ati lan waspada. Bejo cilaka saiki ning awake dhewe-dhewe. Yen jembar dadane jero segarane amba jangkae bagus tindake. Bagus kelakuane lancar kedune nggih. Aturi wawasan kaya mangkono. Ora tak aturi bondo donya marak sebo ngarepe ingsun. Tak aturi seger waras ayem tentrem sak keluargane. Ayem tentrem sak sedulur-sedulure ya nggih. Saiki sing ati-ati lan waspada. Saiki menungso padha menungso akeh. Dulur keprukan padha dulur ya akeh, ya ta ora? Nggih, ya. Rebutan Bondo. bondo donya. Warisan, ya ta ora? Nggih, ya. Lah mulane saiki iki kaya mangkene iki dulur dadi wong seje. Wong seje dadi dulur akeh. Ya ta ora? Nggih. Bejo-bejane sing lali nggih, bejo-bejane sing eling. Yen eling karo para leluhur akeh slamete. Yen lali karo para leluhur akeh cilakane. Mulane sing waspada, sing wasita. Aja gampang kena lamise lesan, aja gampang kena legine madu. Wong ngemut madu iku nek legine madu lepeh. Ya ta ora? Nggih. Wong kena lamise lesan kuwi yen enak legi gurih. Ora ketemu yo dijalani. Nek melasase ya tentu kedalani lha ya to. Nah mulane wong urip iki kudu sing waspada, kudu sing wasita. Iku wis wayahe dunyamu ki wis ruwet. Dunyamu ruwet. Jagate digulung, besok nek digulung kok menangi sliramu ora ya muga-muga ae menang ngono. Lho, pirang abad engkas iku nek wis jagate digulung digelar ana satriya dudule satriya paningi teko pojok lorekan. Iku selamat menyang tekan akhirat. Sing dadi ratu adil, sing dadi cagake rat donya ratu adil. Tanpa ana hukum, tanpa ana sembarang. Tak tetap omongnya mesti mati, tak tetap mesti mati. Mulane nggih, ayo saiki sing hati-hati lan waspada. Iso tutup oleh ngomong anake ya nggih. Oleh tutup nek ngomong putune, ngerti? Nggih, ya. Bantu ngene kaya banyu kali nggih. Nggih, ya. Manjur kaya banyu kendi tak kepit-kepit tak indit-indit ya nggih, paling ana slamet kabeh. Donyamu iki tambah tuwa, tambah ora tambah ayem, tambah murat malih. Bangsamu iki wis kali separo bener, yen wis ora ana. Donyamu kali sak aku kowe payung. Mulane sing ati-ati lan waspada. Tegoyumane ya nggih, sing ati-ati tak gawane slamet wae ya nggih. Nggih, ya. Marak sebo ngarepe simbah tak gawane bondo donya. Tak gawane bondo donya yen ora tak paringi slamet tanpa guna nggih. Nggih, ya. Ilinga negaramu ndi ruwet, ndi banjir, ndi longsor, ndi gunung meledos ya ta ora? Nggih, ya. Apa meneh Jakarta wis gak karu-karuan loreke. Mulane nggih sing ati-ati lan waspada awet oleh ngomong anak bojomu ya nggih. Awet oleh golek sandang lawan pangan golek garwa lan putra. Yen duwe wayah putra wayahe sing ati-ati lan waspada. Yen putra kakung didomo-domo sekolah lulus, ujihane lulus, kuliah lulus iso dadi apa wae iso penjaluke iso keturutan kinabulan. Nek kudu sing ati-ati ya nggih. Nggih, ya. Waspada aturi wawasan. Ora usah jeneng sira nganggo ngono kuwi. Ning HP liya wae wis ketemu ingsun. Nggih, ya. Wis ketemu desa Majapahit ya nggih. Nggih, ya. Sing ati-ati lan waspada ayo apa ature maneh karungokke. Yen ature apik tak lebokke talingan tengen, yen ature ala tak buak talingan kiwa. Yen tak buak talingan kiwa tak buak ra rusak tak gembol ora ngrokol.
yen aturi ati jeneng sira ning ingsun tak lebokke sanubarimu dhewe-dhewe nggih. Kanggo kudung nyambut gawe ya wong bagus, sing ati-ati lan waspada. Dengan ora kena disampahi. Aliran kedue pasar ilang kumandange. Timbule watu item sileme gabus. Zaman dahulu iku gabuse kambang. Saiki diwalik keruwes jagat iki ya iki. Jagat iki kaya mangkene iki. Mula sing ati-ati. Iya. Danyang iki ora danyang siji wae marik-marik. Mulane timbule watu item sileme gabus-gabuse silem, watu item kambang. Watu item nek bocah sing umur 3 tahun, mari tetekan 3 tahun. Ya mbah watu item nek kambangnya akeh dimetrek. Gawa ning pabrik itu iku majase. Watu item iki tak gawe junjung bangsamu jagat etan jagat kulon. Kariya slamet ya nggih. Iya. Ujimu tak suwun muga-muga paringana slamet kabeh keluargamu. Sak desa-desamu ya nggih. Sing ati-ati lan waspada tuku sakmono aku balik. Iya. Aku yen ndelok kaya mangkene iki tambah kesuwa, tambah ngres pikiku. Ya to? Tambah ngetok neluh. Ngebloke loh ning bumi dadi bumi sangar wong ganteng. Mula sing ati-ati lan waspada aku balik ya nggih. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Sing ati-ati lan waspada ya nggih. Kalau kepikiran bareng dewi nyamuk kabeh amo. Kita papate tetepi anak putuku sing marak sepo. Lur papate mau pancen dulure sing nomor 1 tak lebokke ning dodomu ya nggih. Awet olehmu ngomong anakmu lan ngomong bojomu. Awet kamu golek sandang pangan ya wong ganteng sing hati-hati. Diramu ya ngono. Iya. Sing awas, sing waskita, sing waspada. Iya. Ngomong anak ya nggih. Iya. Muga-muga yen putra kakung didomo-domo, sekolahe lulus, ujihane lulus, sekolahe lulus. Ene kegiatan apa-apa lulus iso dadi nomor 1 besok dadi pagere negara ya nggih. Iya. Assalamualaikum. Itu wayas. Digeng wayas. Aku jaluk itu jalum cupen. Aja mayu nek kepece tiba. Genah-genah nek lenah. Malah sebo ngarepe ingsun. Apa tujuane? Apa penjaluke nggih tak lungokke. Iki Mbah Limang Lodo Ulung iku mang Mbah Pati Gadah Modo. Iki setape yo nggih. Tak bantu milik banyu Kalimantul kaya banyu endi. Ana swara tak lebokno kuping tengen, tak lebokno kuping kiwa. Kali segeng walas hayung kentel yo nggih. Sing hati-hati. Lan waspada. Negaramu luwek. Negaramu Jabarat Jawa Timur. Malik-malik banjir longsor. Bumi bengkak. Gunung bedos ya to. Apa meneh Jakarta. Demo gak kalu-kaluan. Mulane bejo-bejane sing lali, bejo-bejane sing eling. Ute jalung cupen. Ini kok satria ketong aedo. Jadiane jembal dulu segalane mbok jangkae bagus tindake. Lancar letine ya wong ganteng.
sing awas sing wasita. Ya niki nggih zaman dahulu dadi paguyune negara. Lah ketekan musuh ya buatan ketekan musuh hancur awake hancur lemek. Dipuki lemek. Ketekan musuh dilangket disat kaya sakitan. Ditakongi ayo Majapahit endi donyamu. Lojomu mbok kek endi? Aku dipuki nek mlebu dilemek. Iki yang dari kasuarga. Iya selamu ya ngono. Muga-muga ajeng tentrem ning jagat iki ya nggih sing ati-ati lan bagus. Padha nyembah Gusti Sang Maha Kuwasa ya nggih. Selamu kalau isun ki kandulane sing kuwasa. Majeng ngene-ngene nek gak sing kuwasa sing ngandel ya salah sipul ngono. Namulane bejo dilapa saiki ning awake dhewe. Ngerti? Nggih. Wong ngandung ngguh padha ngguh tandulane dhewe-dhewe. Nek tandulane apik, wini apik, tukule apik, akeh olehe. Nggih. Lah nek tandulane wini ala, tukule ala tanpa guna nggih. Nggih ya. Njaluk rina wong tanpa guna. Ngerti? Nggih ya. Ora diparingi karo Gusti Kang Maha Kuwasa ngono lho. Atuh apa-apa kok atuh lalu. Ketika musuh ditangkongi gak semaul. Dibule digawe serat dipotol tekan kene. Nudut kene gak tau. Kene. Anggene dipotol. Nggih, musuhe yang sinten? Musuhe yang Wis ora kena diatur. Londo ya. Ya tongge zaman dahulu. Kaya mangkene iki. Mulane nggih anak putuku tak kempik-kempik nek jembut gawe sing ati-ati lan waspada. Ngerti? Nggih ya. Kulo sareng sakit Ayo nggih tak terima. Kalian pun pangeran pun paling pangapunten apa Mulane silamu maring ndongakne mbahmu ate gadah modo kalau ingsun. Ya tak terima muga-muga ae timbang balike ya nggih. Nggih ya. Sing ati-ati lan waspada. Segalamu piluwek. Segalamu balak Jawa Timur maju ajul mundur lebur. Wis wayahe penalian pengajian wong utang wae nyaul, wong nyilih wayahe balekke. Nek utang pati nyaul pati, utang lolo nyaul lolo. Nek utang duit ulung kena disemayani, ya to lah. Dah, ditanyai maneh ayo ditakoni Majapahit donyane ndi. Karyawane molo, Mbak anu Bang, nek ditakoni gak gelem semaul, gak gelem ngakuli gawe dolor. Nek gawe ki dolor lu dipotong-potong. Disalingi pucuke kucing celah njlomo pucuke kayak gini. Mulane saiki cici akeh iso ngomong. Sabenge ya gak iso nggih. Ya Gusti Allah iki sing jabahi pancene aku. Mandi ucapku, mandi lekku sumpah ning Majapahit. Aku gelem dadi senopati. Dijul kaya apa aku manut. Ning pokoke Majapahit ayem tentrem. Ya? Nggih ya. Kaya nanggung. Ayem tentrem oleh ngomong anakku tuwa. Umate Gusti Allah tak tuntun lino kawang wengi cegeng wayah ayem tentrem. Kalau kepine ke balokai yang gel sing hati-hati lan foto. Sampeyan juga apa sing kuatur kita lumute. Jadi yang saya Enggak. anakku tuh dokternya Ya. berapa kita Nah, ya mulane kaya unung ya.
Masih ingkang ki yang ngono ndongakne anak putu wayah jagat iki ya kaya ngono. Timbule watu hitam iku ndiyung bangsamu jagat setan jagat ulun jagat ora itu. Bangsamu kali kepalo sing ora ono. Negaramu kali saangku pepayung gel sing ati-ati lan waspada. Aku liwawatan. Aku lah daluk bondo donyamu aku ora. Mok ngelike srilamu bisa dadi satriya sing tak utama. Dadi satriya sing kenek kanggo junjung pimpinan rakyat-rakyat Yongge sing ati-ati lan waspada. Yo aja nangis, Gel. Kakung nek nangis mbok neluh ning bumi dadi bumi sangar. Iki dadi bumi sangar. Mulane digudenono, dikencanono, ditalenono, dipalangno. Nek wis tiban omongi Gusti Kang Maha gak bakal lales. Ya. Sing ati-ati lan waspada kabeh wae ya, Gel. Iki kok sak mono aku tak bali. Oh ya nak wis balik sisane iki kok gawa kek melik kono. Ku tak gene kelin. Nggih. Ya. Dila ta lah. Nggih. Nek lilo tinggalan gak lilo aku gawa kokmu golek ana nek ketut. Sing ati-ati ngomong anak. Muga-muga putu-putu kakung wanita. Nek wanita dadi wanita kang salehah kang sakinah. Nek kanggo pimpinan kanca rewangi. Nek kakung dadi satriya sing bagus, dhuwur derajate gedhe pangkate. Dadi pagere negara iya nggih. Sing ati-ati lan waspada. Iku sak aku balik ya nggih. Suwe-suwe ora apik. Seneng-seneng gak genep, bunga-bunga ndak susah. Sak madya wis tak rangkul kabeh ya nggih. Sak budal wis sak mulih musim ati-ati lan waspada. Atas ya Ya, berkat kuat selamat kaya tentrem. Dan anu panjang umurmu awet oleh ngomong anak bojo ya nggih. Jiramu yang ngono. Sing ati-ati lan waspada ya nggih. Tak rangkul, tak gendong, tak indit paring ana seger waras kabeh anak putumu. Ya sing ati-ati. Sing cek enom ngene dhuwur apa digayuh alon-alon nek kelakon. Genah-genah nek pernah nek nglupuk gawe golek. Munggah derajate dhuwur pangkate ya nggih sing ati-ati lan waspada. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ampun. Baik kalau mantul akan mungkin itu mantul dulu jangan deh. Sakit-sakitnya ini yang Jawa itu saudara. Dapat 3 jam ceritanya kamu kapan dulu dari tuntunan umat panjenengan. Itu lawan daluan dan pulang pun itu lawan dalu pada manusia berwaras. Ini among kaki among kebal bapak di masih seperti sedulur yang bubuk nang kene. Ada tanpa tanginan sejak tanpa semingguan. Dan aku sini banyu yang kesempat tak tutup darah kami. Ini among kaki among kebal bapak di masih seperti sedulur bapak di Pancayung bari oleh keluarga di sini. Aja sampai orang sing kali yang masuk baik. Saya mantu nanggil belum masuk yang pasti belajar muda. Pula tuling lempak memberi kemauan sampun hingga saat ini. Buat balik mungkin hingga wanji-wanji wonten umat Gusti. Malah sebut datang ibu dukungan sekali boten jalan-jalan di kantor. Menawi dongo ki ambak sekali boten jalan-jalan di pulau Penjami, Mbak. Ini among kaki among itu nanti dan dapat dimana di tepi Tumina jadi tuntunan, Tumina jadi tunjuk umat Gusti Allah paling ono kuat di mana, paling ono tegan di mana, lancar rezekine
Kerbatan ayun tentang mereka di kunjungan penggoyang dari atas itu tak tidak ada lagi. Matur suwun, Mbah. Betul, Mbak. Dekat-dekat saya dulu. Untuk tak nasib ya, Nggih. sama dulu saya sana. Nggih, Mbak. Bismillah mawon kok. Nggih. Terus nih, Mbak. Iya, kan dia macam dulu. Nggih, Mbak. Ya, makan sih, Mbak. Pun ning jebon. Ning jebon enggak bisa. Oh, ning sepian. Makan, Mbak. Deket kan apa? Niki. Apa ya? Rokok zaman jadi sini. Nggih.